Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ramadita Maulana Disenior kelas 11 TPM 3. Teks MC Bahasa Jawa Bersih Desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinumartan Bapak Kepala Desa saha para perangkatipun ingkang kinumartan para sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat. Tujuanipun para tamu saha warga sedaya ingkang kula tresnani, puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan kanugrahanipun kita saged makepal wonten mriki. Kangge nglaksani adat bersih desa minangka bentuk rasa syukur dumateng Gusti Allah Sang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi berkah, rejeki lan saha keberkahan dhateng warga desa kita tercinta. Mugi acara punika saged lumampah kanthi lancar, barokah saha saged njaga warisan budaya leluhur kita. Wonten ing ngandhap punika kula aturaken susunan acara bersih desa. Monggo kita buka acara punika kanthi ngucapke basmalah bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Supados acara kita diparingi lancar lan berkah, monggo kita sami nderekaken donga ingkang badhe dipun aturaken dening marang beliau kula aturi. Acara salajengipun sambutan saking Bapak Kepala Desa dumateng beliau kula aturi. Saking para sesepuh utawi tokoh masyarakat kangge maringi wejangan lan pangajab tumrap warga. Dumateng Bapak atau Ibu kula aturi. Salajengipun kita badhe nglaksani adat bersih desa ingkang dados warisan leluhur kita. Mugi kita sami saged njaga ketertiban lan kekusukan. Sesarengan punika ugi badhe dipun tampi pagelaran seni budaya kados wayang kulit, mugi saged dados penghibur lan ngajeni budaya lokal. Kangge nutup acara punika kula aturi sedaya matur nuwun dumateng para rawuh ingkang sampun nderek ngelestarake tradisi punika. Mugi Gusti Allah tansah paring rahayu, kamulyan lan berkah dumateng kita sedaya. Menawi wonten lepat saking kula minangka pamedhar acara, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.